Tega kowe mbek aku, Dik. Tega banget kowe mbek aku, Dik. Aku loh, Dik, sayang. Tahu balik mas. Mas Pinten. Lewu. Walah. Tahunnya tuh saya gangsa lewe mas. Pipon. Dewe serap apa? Mang Ewu udah dulu. Mang Ewu udah dulu. Mang Ewu udah matisan. Pokoknya. Jangan gak poso no. Poso Allah wane lah mas. Wongi yoga mas. Oke mas itu mas. Oke. Sampai ini usut mas. Yo. Amet mas. Ini panas mas. Amet mas. Kurang sih mas. Ah, kan ini tetap bisa anget toh mas. Tadi ono siji nang wes mas. Ya siji loro. Wes. Das wae mas. Ya aja pedes-pedes. Lah pedes cacate tonggo mas. Kecap. Oke, dodol sepira taun ya mas? Alhamdulillah, kalau dodol pun tebe, mak apa tebe? Maksudnya sebundangu. Sebundangu. Iya. Sebundang. Dalamnya putih mas. Dalamnya tahun. Kalau niki lando. Oh, lando pergi mawon berarti. Lando pun dia. Lando, kalau dong lawa. Eh, dong lawa. Iya. Legen-legen nih gue. Iya. Met ini. Cici bisa. Alhamdulillah. Awas panas, awas panas. Wah, pangan, ini kono ae. Pan, iya lah. Kene sarung ke mangan, kosong-kosong. Jadi menghormati sing kosong. Kamu gak ada istri? Tampun alhamdulillah. Cuma kayak segini kata mas. Amin lah. Halo mas ya. Gege. Lah. Gak manis teh. Kurawes. Saya mulai. Eh mas Lana apa ini? Masak sengayu. Eh mas. Ayu neng ngono. Ayu le mas. Tapi kok bojone wong. Apa ayu ora mas? Ayu lah. Sa tata aku. Janjane ki serius gak sih ambil aku? Serius mas. Yo, nah serius yo. Bojone ndang dipegat ta. Santai ae. Aku bakal pegatan. Aja gugup. Lah kapan pegate? Yo ngenteni bojoku mulai mas. Dilongkas mulai. Lah mulai jam piro? Engko setengah jam nih mulai, nani. Ya wis lah, tanten dhisik. Eh, jane ayu deh. Tapi sayang. Sayang gini mas. Bojone uang kok. Uang? Iya. Dan sampein uang pura mas? Ya uang sih. Ya berarti bojone. Iya. Ya juga sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mas wis teko dik. Kowe rezeki sithik. Oh, alhamdulillah ya dagangane Mas lumayan lah wis, Dik. Iki tak gawake sego bungkus, nggo maem lah, kok nak buka. Apa? Sego bungkus? Angger dino sego bungkus. Aku gua pakani sego bungkus. Uya. Sambel, angger dino ora bergizi. Aku pengen kayak wong liya. Bisa mangan iwak. Aku gua pakani ngene iki ora bergizi, Mas. Suku ya ayah dek
Ancem masih ki isane nukokno kok sego bungkus niki. Tapi setidaknya aku berusaha nggawe kowe bahagia. Nggawe kowe iso mangan, Dek. Angger dino, Mas. Aku yo bosan. Aku pengen kaya wong liya. Tapi kowe kan sebagai bojo yo dukung Mas ben supaya Mas iso sukses. Aku nek ora dukung sampean, Mas, aku selungo kae-kae. Wes, Dek, wes. Ya sih intine iku mangan kok buka ae, Dek. Ubah aja, Dek. Mas toko iki yo nggo hasil kok ingete Mas dhewe. Apa aku mau pakan ngene terus, Dek, Mas? Yo, pakan ngene terus. Aku mau, Mas, aku bosen mbok pakan ngene terus. Yo, Dek, Dek. Atine Mas iki. Rasane kembang, Dek. Mungkin wis Mas wis batal iki, Dek. Rasane kowe iki. Iku sok awam dhewe, Mas. Nek ora ngene aku ora bakal mureng-mureng. Wis pirang taun kene urip delok Mas Oma. Isae kere gantine ene, Mas. Tak kira ndek kae sugih. Aku dijodohno gelem ya gara-gara sugih, Mas. Aku ora ngerti nek bakal kere kaya ngene, ora ngerti aku. Mas, Pak, nang ngombe, Dek. Apa? Ngombe? Sek, tani. Kiki, ngombe. Ini ngombe. Ngombe, kan? Sadur, Mas. Boka yo apa aku selama ini? Sejane iki njaluk ngombe, ya. Aku njaluk pegat. Gak betah aku. Gue kaya wangi, Ki. Dek, sumpah aku sama gue, Mas. Dek, suge. Gue, Mas. Wes sing ngono opo iki ngebut bojo. Wes, Mas. Wes oke bebas. Mulai ku mergi sing tenanan. Sing ngragati wong wedo. Pacan ngene sapa sing gelem? Wes mulai milih iki dhek daripada. Iya, Mas. Iya. Aku iki lho, Dek. Nomo ku iki apa anane, Dek? Aku gelem ikhlas mati kuwe, Dek. Tapi aku ora. Ora aku. Iki gogok kowe, Mas. Wes, Mas. Kok tega kowe mbek aku, Dik. Tega banget kowe mbek aku, Dik. Aku lho, Dik, sayang kowe, Dik. Sayang tak ora iso, Mas, nguripi aku. Ora iso. Wes, njaluk piye saiki? Njaluk pegat aku. Pegatan aku. Ojo ngono, Dek. Aku sing sayang kowe, Dek. Aku mau pegatan mbek kowe. Nek kowe mau aku sing ngurus pengadilan. Aku ben aku sing ngurus. Ayo, Mas. Bunga, baru ada rencana. Dek. Dek. Kamu ini, Dek. Ya Allah. Menes-menes nasib lo ya Allah, Gusti. Ya Allah, ya Allah. Kulo yakin niki ujane panjenengan, ya Allah. Kulo yakin jenengan bakal ganti sing terbaik kangge kulo, ya Allah. Innallaha maha sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Mas, apa? Kulo napa niki? Kulo niki
tahu balik. Oh, tahu. Pon aja tuh, Mas. Emang ngomong Mas ya? Enggak usah lewu. Emang ngomong. Emang ngomong. Ya, emang ngomong. Oke, oke. Ah. Mas itu, Mas. Loh. Aku kesusu, Mas ya? Kesusu. Oh, alang gempon, gempon ah. Ah, yo wis, kok rezeki ini. Loh. Dompetku ki ning kene ning ndi? Wah, wah, wong e kok ya Allah Gusti, Gusti. Iki dhuwitku satu-satune, Gusti Allah, ya Allah. Mbak aku setoran piye? Aduh ya Allah. Oh. I kamit ndi kok ora nang store-store angel. Liyane sudah store kabeh kok nurung store. Ndek iki store telat saiki wis gak ono store malah. Ki opo kuwi? Nuwun, Bos. Kira ana mok perembak-pembik ngene opo? Ngapuntene kula mboten saged store dina niki. Lah kok iso iku piye? Kula kecopetan nek, Bos. Kesenangan mati alasannya gini, ada yang store sidik ya alasannya gak payu padahal ya entah kayak hujan ini ada masalah apa lah kok tenan bos, mau niku dompet kulo di jubok uang bos malah nak calon yang ini bisa bangkrut aku mik hah, mari bingung aja gue ini karena wes gak bisa dijak kerja sama ya wes nono wes pedo tak kerja sama mbak aku kayak kesempatan bos alah wes mau harus usah kayak kalau berubah no aku mau kayak berubah no aku sadar pangan bos kayak restoran aku sedino aku serugi berarti kayak aku kehilangan Rp1 aku serugi kok senang dong balik balik rasa ini nih rasa nangil no uang ya senang anu Pak, selamat siang, Pak. Ini saya mau melamar pekerjaan di sini ada, Pak. Kowe meneh. Arep lapor ning kene iki. Hah? Go. Ke pacane. Arep lapor. Ame golek gawean kene, Mas. Ning kene apa ana apa gak ya? Gak ana ning kene kanggo wong kowe. Iso mege apa kowe pacane ngene? Saga sa sing aneh-aneh lah. Pegawe sa sing iso mbok gawe ni ae, dalane kene, kene gak butuh koyo wong kowe. Piye mena, Mas? Wah, iku cara tak tompol dhisik koyo gak masalah. Cara bayaran semene, tawe semene koyo iso tak korupsi. Wah, coba coba nang dhisik. Piye-piye? Yo wis lah. Tak tampo mergi ning kene. Tenang, Mas. Yo. Matur suwun, Mas. Matur suwun. Yo rai mergi sing tenanan. Insyaallah aku bakal tenanan. Oh, iki surat lamaran ambek biodata aku, Mas. Pripun kulo megawe sak niki napa jeng-jeng? Yo, mergi langsung. Niko lho, seragame niko lho. Oh, suwun, Mas. Yes, niko. Alhamdulillah. Bersyukur sepanjang waktu.
atasmu seluruh hidupmu. Semoga diberkahi Allah. Bersabar taat pada Dengan ya, Mas. Mas Yusuf. Endang balik kono lho. Lah piye? Tak wangi iki ketoke kok. Aku lho apa iki? Plafon niku lho, omah iku. Omah sing iku? Iya, dhuwure plafon. Iku kok gedene tenan iki? Ya tak gedene tenan. Ya sama tak kake. Ora iso ya, Mas? Iya, iya. Allahu Akbar Maha Besar. Memuja sengaja aku. Ada. Aduh Mas, ada. Ya Allah. Kita kan pikiran ya, Mas. Iya, Mas. Aku lagi ono masalah iki, Mas. Lah ya raya aku tak delok ke mergen ora fokus blas. Satrio cerita ini masalah aku. Alah, masalah. Aku tinggal bojo lah, Mas. Bos. Perkenan musibah, Bos. Percaya apa iki? Berdoblo iku lho. Gawe tutuk-tutuk. Ngat pegawe kok gak musibah. Lagi emosi bos lagi. Alasane mergo lagi sedina wis kene. Pokok dina iki kowe gak tau bayaran kowe. Tetapi bos kowe wis anu alah gawe kuwat terus ge iso. Saiki lho bos. Saiki wae wis kendang megene ngono. Lanjutno kok penamen pijeti. Hati. Gairan niat kowe niat tenanan wae bos. Kulo lagi ono masalah iki. Masalah apa? Lagi ceblok kok kene Mas, sikilku kemeng. Tolong apa iki kesempatan, Bos. Monggo buka poso mengko Bos nggo apa? Iku sanem. Buka te uga. Mulai iku pege setranan. Pege tengah tengok ae. Please Bos, iki kesempatan. Kesempatan opo neh? Kula niki ngelih, Bos. Kula dhewe madan dik esuk sawek kula mboten tak angge napa-napa kok sak anane. Iku urusan sampe wis sahur ate ape buka, iku urusan asem tak pikir. Ya Allah. Mas. Iya, Dek. Mas, ku mau nak kowe. Kene kene lho apa, Dek? Awur bojoku lah. Ki, kumpul. Apa iki? Surat saka pengadilan. Kene segatan. Kau tega banget dede. Kau megat aku, aku itu yang ngopo. Tega mas, sampai nurat demu mati aku kok. Sopo sih betah, pedoan ngaruh lanang sengkere. Mending ngaruh mas iki. Iso nyukupi aku. Aku sadari. Semua yang ku ingin.
sengaja. Hati-hati ya. Aku sembarangan. Lu inget-inget kalau jalannya dewe setiap jalan gue kan sampean kok ora mergawe, Mas? Jenengan sinten, Nek? Oh, kenalke. Bintang, anak SMB proyek iki. Sebenarnya, Bos. Sebenarnya. Alah, gak apa-apa. Awakmu kenapa gak mergawe? Ora lagi ndi. Aku iki kecelakaan iki lho. Duh, kecelakaan kok ndi? Aku mau ngecat ning kono. Loh, lo gak diobati? Ayo berobat aja. Buatan usah. Kalau buatan kagungan Arto, mbak. Lo kok gak kagungan Arto? Lo gak dibayar ambek mandore? Ya, kuilah. Aku melakukan kesalahan. Terus gak buatan dibayar kangge ganti rugi lah. Buatan. Loh, yo gak iso wono, Mas. Berarti mandore ki zolim. Buatan apa-apa. Kalau gak ngaku, nak lo gak melakukan kesalahan. No. Yuk, sakai duit web ya. Gak tenang usah, usah gak apa-apa. Mas sama saya, gak apa-apa ya, tak pake. Gak usah, mau aku diamok mandoe. Orang saya ngamuk. Kau nanti diamok biye, aku malah dipecat gue. Orang-orang usah, ayo gak apa-apa. Tapi, saya, gak diamok tenang gue. Orang saya, ayo gak apa-apa. Di sini, kau dan aku bersama menjalani kasih sayang bahagia ku denganmu. Lucu nih. Oh no, cuman saiki ya Allah. Loh, Mbak. Tapi iki lha apa, Mbak? Gak apa-apa, pengen delok-delok tok. Eh iya, aku apa takok. Ini gajine wis medhun ta, durung, Mbak? Wis. Aduh, kok dereng diparingi kula, Mbak? Loh, mosok durung? Jajal takon mandore ya? Oh. Ya wis tak ngoten tak mergawe lanjut mergairin nggih. Nggih. Hati-hati, Mas. Nggih. Jenjene piye cah mandore? Kok kayak gini sih? Mbok jajal tak takon papa. Duh, Mas Kamit. Yeah. Duh, sampean kok mergawe? Lah, pripun nek, Bos? Ojo, Bos, undang Bintang ae. Oh, nggih. Lah, pripun nek? Nah, aku gak mergawe yo gak iso mangan. Lah tapi kan sikapmu kan ngene. Lah apa piye meneh? Daripada amangan? Ya wis nek ngono sampean nono kene wae gak usah kerja gak popo. Alah, kula mau gawe wae kok malah dipecat kula. Ora, kok dipecat iku? Kan wingi. Bos Lana kan ngomong ah, berarti patake dhewe Bos Lana kuwi kok ngono. Aku tidak dipecat, Bos. Ora. Maksudnya, Tang. Ora dipecat. Terus pokoknya kudu ning kene tong ngono wae, sikilmu kuwi lho. Tapi ora ono tapi-tapian, wis pokoknya tong ngono kene awakmu. Ya wis lah. Nah. Sikil iso loro kok. Maksa merga kuwi. Suwon atas. Bintang. Apa kaya karo sapa? Wis mandur anyar kan jebule. Bos. Wis akeh duwe kowe. Oh gak, Bos. Tunggu ae. Enak ono tak mau gawe wae lah, Bos. Ojo, tapi ki sikile iso loro po. Ki sapa kok melu-melu? Aku tukang masak ning kene. Yo wis meneng ae, dhek iki karyawanku. Kok ndang wae gawe? Pas santai-santenan. Aku ning kene bayar kuwi tangan mergawe, butuh tenaga nemuga malah tunggu-tunggu ngene. Yo wis lah. Kok ora. Ayo sama lumian nggih, Bos. Wes kok ada yang lewat. Terangiku dalam
Oh iya. Kene-kene iki lho. Engko masak kok sore. Masak. Ah, sesuwen. Ben diam sih. Kok apa lho? Tak milih. Hah? Kok mijit sih? Loh. Ini tukang masak kok gegel nurut tapi bos ning ngene. Lah kira pecat kapok kowe. Ini duh bos, pake teko bos. Iya dong. Terus ini awak udah di malah putih lagi. Duh, kangennya kok bangetan bos. Kangennya yang ngepaske kok sadarnya ini. Iya bos, aku ini apa tak kok? Tak apa? Gaji ku is medun tau bos. Iya. Udah gaji ku sakit begini ini loh. Kok urung dikei mandore bos? Iya ini bos. Oke. Wes ana apa? Iki lha nek dose, iki tasku nganu kok ning kamar kono ya? Iya, Bos. Wes iki ono sithik iki ono rezeki sithik karo rokok iki. Rokok apa iki, Bos? Rokok luar negeri ku. Tak utus iki sithik ae. Ku kaget petengmu iki ku. Wes sampe rokok-rokok linting iki rokok iku kaget. Wes rasane suara, Bos. Lho iki ono apa? Anakku bintang ndi? Iku teng mriku, Bos. Oh, ya wis tak rono. Mending anu kamar ya? Iya, Bos. Rosok ini dewe dek lah kok jadi gede tangan ya ada jan jan-jan ini tekannya kapan bos? Ya ya mau tekan langsung rena aku ya iya keadaan ini proyek ini alhamdulillah bos lancar lancar ya? Wah apa kerjamu ya apa kerjanya ini lancar apaan? Kerjone lho Pak, rak pecus blas. Se. Kok nyeluk Pak? Duh, nang kok kaget. Anak aku lek aku Pak. Iki anak bos. Iki anakku. Sak penakmu dhewe wong mesti kowe. Lah ngomongnya tukang masak ya, Bos. Ngawur kowe iku, ngarang kowe ya. Wani-wani ini anakku bukan pijeti. Sak penakmu dhewe sak udilmu dhewe. Sepurane bos gak ngerti. Pura. Wong ancen kerjane ndekne ra pecus yo, Pak. Wis ra pecus. Ra bener. Senengane tukang zolim. Ngerti ra karyawane papa yang jeneng Mas Kamit? Heeh, ngerti ya, Mas Kamit. Iki kan sikile kan loro to. Isih tetep dipaksa kon kerja kuwi lho. Wis dipaksa kon kerja, ra dibayar sisan. Apa bener lan? Lah emangnya duit tak kirim iki pokok endi? Ora mbok bayar karyawan iki. Tanggo dhisik, Bos. Manggo dhisik. Ki ngerti ra? Wong-wong kae iku lho ya. Kuwe butuh. Esok mergawe mulai iku duit, sandang pangan, dinten anak bojo. Mikir kowe iku. Iya, Bos. Anu, sampe karo hidup celok. Nggih. Celok. Pegawe sak penamu dhewe karep arep gaji. Modelmu ngene iki apa bangkrutno aku kowe iki ya. Sepurane, Bos. Pura. Tak percaya tenan. Bosok kowe duwe kelakuanmu. Ini. Sana bawa ora mungkin kene sungguh. Ini sop. Tak takok aku, Mas. Jare iki kan kowe kecelakaan skillmu to. Nggih. Wis tekan mergawe ae jare. Lah kowe pun kulo tuene nek mboten medamel kulo dipecat. Modelmu iki lho. Ya ngerti rak skill iki lara. Nggih Pak, sisine kulo Pak, sing mau dikon mergawe. Dipaksa mboten. Pare iki bayaran. Ya kowe jare rak gaji. Nggih. Mboten antuk gaji saking Wandore niki. Bosok lakonmu iku lan.
kuwi selama iki tak percaya ya. Jebule iki bosok iki. Iki cara wae Jawi uleren. Bosok iki kelakuane wae. Wis pokoke intine aku iki ya, ora peduli. Aku sesuk wis ora pengen ngerti raimu nah. Tak pecat kowe. Bos, tulung bos. Pare kesempatan. Aku saiki serah bosmu. Kowe iki bosmu, tak pecat ki saiki. Bos tulung lah bos. Serah ning tulung tulung. Kesempatan. Bos, wis mbake mawon mboten tekan nopon. Wis ora Mas, Pet. Ini lho Mas. Model kok karyawan niki Mas. Tak percaya. Wah, ini perusahaan ku iki, proyek iki bangkrut model koyo ngene iki. Wis ki lunga. Serah ben ngerti karo kene. Ngerti? Lunga. Lunga. Wis, ini Mas Kamet. Iki sekira mulo lagi wis pirang dino iki, Mas? Lagi dino wingi mawon, Mbak. Wingi lho. Lho kan pas niki teng mecat kuwi, Mas, jatuh. Oh, ngono to. Ini Mas Yusuf. Dan iki yo pas iki go berobat Mas Kamet iki kok ya. Nggih. Wis iki go berobat Mas Kamet iki kok. Mungkin tak terkait nah, rumah sakit. Oh, ya wis, ngono Mas. Dibuat kesek ae, Mas. Ya, Mas. Ana. Eh, ora dalan ae to, so. Ya, ya, kasarmu iki lho. Eh, selamat malam. Hati-hati ya, Mas. Yeah. Stop viral lagi. Nah, lah, kok yo. Eh, iya Pak. Yes. Kan, Mas Lana kan wis iku lengser jadi mandor. Iya. Yeah. Nah, terus kira-kira segenting Mas Lana sopo? Sopo ya. Lah, kira-kira kita sepantas sopo ya. Sehingga setelahnya, yo pinter. Kawin ini, yo setelahnya mudengar lah, masuk lah pokoknya. Kayaknya aku ngerti. Sopo? Mas Kamet. Dah. Kita kok ngomong itu diwe kan ada sesuatu gak? Orang ngono. Teko rupanya kok ketorong ngono lho pak. Pokoknya kok amanah, bisa dipercaya. Ngono makanya aku pas pertama dulu aku langsung piye ngono lho. Bukannya Kamet itu gak raih melas ngono lho? Orang ngono itu. Orang. Alhamdulillah anda ya. Guys. Proyek papa wis mulai maju iki, mulai dadi iki bangunane iki. Ya, sampai iki. Ketoke kok apa iki? Sing mulai dibangunnya kudune pojoke kok iki. Sesuk kan critane kan dibangun pos security kok nggo penjagane malam iku sakno nak bengi udan kan nyebrang nyusake to sing jaga iku. Iya, tapi sekarang mau sidik to kan, Mbah? Iya, nggo sesuk kono dibangun pos security nggo sing jaga kok sakno kok. Sano ya. Loh. Pah, ratokmu anyar. Hah? Lah kok ngerti ku? Iku iso no mereke. Lah dalah iya loh. Lah piye kan ketane ngene loh ya. Papa iki metu sahur. Hmm. Musarong tok. Nah terus? Ya terus ana mall buka terus papa iki tuku celana iki. Ndak tak tuku celana iki damuk satpame papa iki loh ya. Kok iso? Lah wong blonjo celana iki ya. Troli. Hmm? Tak unggahke nang lantai loro eskalator iku damu aku papae iku damu satpame. Aduh. Wis ora apa-apa nek ketok anyar lah. Nek ketok anyar kan ora ngerti papae koyo apa ya. Papaku ku bos tapi kok norak temen ya Allah. Ora ngono, nek ketok anyar ngono lho, ketok bos ngono lho ya. Wis tak tutupen ae ra ngono tak tutupi kok. Ah iki. Iki. Kamet ndi kamet iki? Ana teko iki. Paling julukne teko. Arep nopo? Sik kok penting karo kamu iki, penting ya aku. Penting apa? Wis pokoke penting. Enggak mau tahu kowe pokoke penting iki tenan karo kamu butuh aku. Rahasia-rahasia ana. Penting tenan. Ya tunggu ni wae panas julune teko. Wis kudune ku jamane kudune teko iki. Ya tapi kono Mas Ucup, Pak. Jajal tak kok Mas Ucup. Oh, yang mau ngerti Mas Kamet. Iya kok Yusuf sih kulit putih kae to. Senengane kok. Oh iya. Ya wis ae parane ya. Sob, dalam bos. Ini jam piro, waktunya kerja wis kerja. Semangat tau bos kerja. Ini jane iki poso ora? Aku. Nggih poso lho, bos. Nah, ne. Tak niati, bos. Oh, gegek poso kok melu sasine tok. Hah? Oh, no no, ya, bos. Poso-poso tenane, bos. Segep kok, bos. Lah iki engko kamit mlebu ora iki engko? Kita ani mlebu, bos. Mlebu ya. Lah, keadaannya piye kamit? Rodok mendingan. Alhamdulillah ya. Lah kepiye, bos? Iki ngene engko, nak kame teko, aku njuk tulung aku pesen ya. Nggih. Kon maro ruanganku iki. Sak niki. Engko nak teko. Penting banget iki pokoke karo kame. Banget. Penting iki.
tenang lo ya, aku mau pesan ya. Mungkin tak padu sana. Tenang ya. Oke, saya itu. Ya wes, tunggu kerja. Oke. Bagus kerjamu. Ya. Semangat Mas Ucup. Oke. Mbak Rafa. Yes ya, tenang lo ya. Oke. Alhamdulillah, lo sakit mau gawe mana ya Allah Gusti. Mas Yusuf, assalamualaikum. Mas Kamit, kok sehat Mas? Alhamdulillah sehat. Iya keadaan sikile. Niki Mas, pas mendingan Mas. Poso ta ora. Alhamdulillah poso. Takon ngene iki mesti ana ngajak muka ya Mas. Oh, kok ono-ono ae. Poso opo gak? Alhamdulillah poso kula. Alhamdulillah. Kene iki umat muslim, umat Islam diwajibake poso. Aja nganti lali ambek kewajibane Mas. Wong poso iki padha karo kene ngelingake karo fakir miskin sing gak iso mangan kalau ngombe Mas. Bener Mas. Bener omongan. Yo iki Mas, opo gugung wae jam kerja iki lho Mas. Kok sregep Mas. Mas mau gawe ngene. Apa gak pegel? Mboten Mas, wong kula poso nek kuat kok. Ya yes, Mas, nak ngono aku tak iki apa jeneng tak iwangi Mas iki tak salin dhisik. Ya yes, sese Mas, sese sese arep ngomong penting. Iya to Mas. Ya emang bosinyo rene. Arep ngomong penting karo kowe. Bosinyo? Heeh. Mm-hmm. Ngomong nopo ya Mas? Wis aku gak ngerti, pokoknya kon maro ruangane saiki. Cuman adane banter kok Mas. Jo sebutin medeni ya Mas. Gak medeni Mas, saya itu. Wonten apa Mas? Wonten ngertos kula. Iki kon ngadep sak niki kalih bosinyo teng ruangane. Batu ya Mas, kula mboten wonten nek Mas. Kula kerjaanku durung bar Mas. Segak apa-apa Mas, jenengan kan sing kenal kalih bosinyo to, sing pun wong lama teng mriki. Wah, batu ya ngoten Mas. Kula malah deg-degan ngeten nek Mas. Berarti kerjaanku tak tinggal sik iki Mas. Nggih mboten napa lah, mboten napa-napa Mas. Ya wis Mas. Demi ono kowe tak baturi Mas. Nang wonten iki tak salahke dhisik nggih Mas. Iya, salah nang dhisik barang-barange. Allah Mas wasi wong ae Mas, Mas. Jen-jene ono apa to Mas? Modelmu pah kaya iso-iso ae go gitar barang iki. Kowe iku ora ngerti statine papah kowe iki. Apa? Biyen papah iku ya. Iku sak kelas karo Iwan Fales. Alah. Pret. Lho ngecep papa kowe iki. Enggak percaya kok. Ini lho. Jaman biyen kan iki papa karo Iwan Fales iki sak kelas. Lah Iwan Fales kuwi njepuk seni musik. Lah papa iku njepuk seni apa ngono? Qiraah. Duh, kok malah mbok guyu iki piye to? Tenan. Tenan ngarang. Ora ngarang. Papa iki tenan. Jajal, nyanyi no. Kita nyanyi apa? Iwan Fales ya? Kemesraan. Lagu sang legendaris kemesraan. Musrik! Musik! Iya musik, ya lali aku. Suatu hari di kala kita duduk di tepi Waalaikumsalam Mas Kamit, Mas Yusuf. Ngapunten nih bos, lo wau gue ngusangking Mas Yusuf. Iya. Tuh ini kulo dipanggil jenengan. Iya bener met. Niki wonten apa nggih? Dia ngerti ra, kita konde nih. Boten nih pak. Wonten apa pak bos? Kira-kira kita omongi ini, gue kaget ra. Kowe mulai sesok apa mulai saiki tak pecat jadi tenaga kuli. Ngoten apa? Wis ki menang kowe, cop. Menang kowe. Salah lo nak apa ya, Pak? Wis pokoke nganu ya. Mulai sesok kowe tak pecat. Tak berhenti jadi tenaga kuli. Kok ngono, Pak? Wis menang ae. Salah lo nak apa, Pak? Dicoba kertas. Lo nak wonten kesalahan penak lentuk lo nyuncet lo pak.
nopo kula niki mboten mlebet ngedamel gara-gara kula sikil kula niki sakit, Pak. Sik, kok sik. Dadi ana wong ngomong iku ora dadi potong dhisik. Didelok dhisik. Opo sik tak karepke? Waca. Selamat Mas Kamit, kamu saya angkat menjadi pelaksana. Wah, selamat ya Mas Kamit. Mulai besok ya, Mas Kamit tak angkat jadi pelaksana. Nikit, temenan Pak. Bener Mas Kamit. Bener. Lo boten ngipi nih kayak Pak. Boten. Dasar kok, kamu sob, jiwa sob, ngipi rasob. Aduh. Orang ngipi kok. Orang temenan kok. Orang tak? Nggih Pak. Berarti sampean boten ngipi Mas Kamit. Iki teman. Tapi lo boten kagungan pengalaman Pak, lo boten wong berpendidikan Pak. Ini Mas Kamil, soal pendidikan, soal pengalaman itu Mas Yoro bisa dipelajari dengan waktu yang berjalan. Sepenting siji Mas, aku ini senang kejujuranmu. Tapi semangat kerjamu Mas. Tapi jenengan kan lagi kenal kulo Pak, belum tentu kulo niki wong apik Pak, wong jujur Pak. Apelan orane Mas, pokoknya aku wis mantep. Aku wis percaya karo awakmu. Iki temenan nggih, Pak. Tenan, serius. Alhamdulillah ya Allah. Kulo yakin ya Allah, jenengan iki maha adil ya Allah Gusti. Di balik masalah, mesti jenengan kagungan dalan ingkang sae kangge kulo ya Allah Gusti. Alhamdulillah ya Allah. Matur suwun ya Allah. Allah. Wis, Mas Kamit iku pancen rezekimu. Aku njaluk tulung, iki amanahku bener-bener dijogo ya. Nggih, Pak. Kula insyaallah bakal njogo amanahe njenengan sekuat tenaga kula, Pak. Siki nganu Mas Kamit. Iki berkas-berkas iki sampeyan pelajari. Ngapunten ya, Pak. Ngapunten. Pelaksana niku napa nggih? Jadi ngene, Mas. Pelaksana iku tingkatannya di atas mandor. Kalau masalah mau itu lo, material kaya itu, material kaya. Geng-geng. Oh, tonton aku punya kaya. Ini sama sebulusi. Sing setelah apa yo? Sing berus-berus lah. Kok sing kerjasel kafe ku kue. Oh, sing bagian neliti ku itu. Kafe pokoknya. Apa serapi? Ski. Kita pelajari kan di temen, ya. Geng. Joko amanahku, ibu sen. Aku pesen joko kaya lana. Geng Pak, insya Allah. Joko lana. Geng Pak, mata suan geng Pak. Mana ya? Bos. Bos. Apa nah? Aku ndak ora mau angkat bos. Lah kok ngangkat awakmu semu gedene aku mau kelar. Ora ngono maksudnya bos. Karo kowe wis suwe lah. Ora mau gak isi deh. Udah gaji. Yo ngono ora maksud blas sing ngomong cetong ngono lho. Ya, ndrok ora? Jalur ora? Oh, biasa arek apa sih? Wah, iki sing warna jridis ya. Yo ora kok warna biru. Gak sih enak ora? Jadi rokok gitu kan dia. Tahu misalnya. Enak itu ngomong ya. Sidik sidik ASO, udah kaget ketemu. Pasang lampu. Bos, kanu mulai besok ya. Kamu tak udah no. Suwun bos. Bos, bos, kanu mulai kerja nih. Siap. Senang aja. Oke. Hati-hati Mas Yusuf. Sob, Yusuf si kulit putih. Oh no no ay. Sah. Iki bapak nyanyine ra iki. Ora usah. Ndak piye. Suarane bapak pitik pruk-pruk. Munyeke iki lho yo. Ora ngerti sedene papae. Sik. Jan-jane yo aku iki. Kok curiga karo kowe iki? Curiga apa? Pak step muti kamu iki lho. Kowe guyak-guyak. Apa ora napa-apa senengane ngarang kok. Ora ono sing guyu-guyu kok. Papa iki paham yo. Elek-elek papa begini iki yo iki. Pernah ndek nono maneh dadi majalah cover boy. Papa iki beri flavor lho elek-elek ngene le. Cara tembunge saiki apa? Fuck boy. Ilih, prit. Senengane kok ngarang. Aku yo, ya seneng Kamit lah. Ora. Tenan? Ora yo. Alang aku lho. Ambek. Bar tuk es aku. Kau dan aku terbiasa bersama menjalani kasih sayang. Mas Lanang,
Waduh, aku entek, Mas. Wis pirang-pirang sasi ora engke wedak, wis ora engke jatah. Terus kabeh ginjuku yo entek, wis ora engke duwek sisan. Mas, kae duwek. Ngetumbas wedak. Mas. Apa sih? Iku dari cowok itu gak ngerti wong lanang blas. Seneng jolak jaluk to ae. Ngerti keadaanku ah. Tapi Mas aku isen ngerti kanca-kanca. Tapi opo? Kelas tapi-tapian lah. Rupaku elik Mas aku udah wedak. Aku lagi bak dipecat. Hah? Dipecat Mas? Iya. Kuwe sama Mas kena apa cerita? Ya tinau dipecat sangko gaweanku. Gegakane kuwe. Lah kok aku? Lah mungkin korupsi anggar dino kok. Ya ora, Mas. Ya wis, Mas. Wis aja mureng-mureng. Wis keluar lu kok. Ma, mau lunga aku. Aku mau lunga, aku wis lunga. Ma, Mas. Proyek bukane lana wis dipecat saka proyek kene ya. Hah? Lah kok ngerti, Mas? Apa sampean sing dukono? Sing elek-elek ning bose? Apa sampean? Makane Mas Lana iso dipecat? Sepurane ya, Bi. Kok malah jenengan ngelek-ngelek aku, nuduh-nuduh aku. Darani lana dipecat iku kok gedhe aku. Wong lana iki dipecat, koyo koyone ndekne iki njolimi karyawane ga iso juga amanah bos e. Iku kesalahane dhewe, Dik. Kok malah aku sing masalahno? Piye to iki? Lah kok iso, Mas? Mesti sampean dukono. Ora ngarah ora. Astagfirullahaladzim. Dukun iku perbuatan musyrik, Dik. Apa meneh iki poso-poso, Dik? Oh, gak bakal mungkin kok ngono, Dik. Sing perbuatan-perbuatan musyrik sing menyekutukan Gusti Allah, Dik. Astagfirullahaladzim, pikiranmu lo jok bian dengan aku ngono-ngono aja. Negatif. Iki lo, pokok ribut-ribut, Mas. Oh, Mbak Bintang. Iki lo. Lah Mbak Iki, siapa? Kenal, oke. Iki Yasika. Mantan bojo ku bian. Hah? Mantan bojo? Kayak ngene. Ya sorry ya, Mas. Aku udah dibujuk kayak kuli kayak sampean. Dekai aku ngimpi, Mas. So, dibujuk kuli kayak sampean. Ampun ngoten, Mbak. Mbak E kan mboten ngertos jati ini Mas Kami. Dereng ngertos toh, saiki Mas Kami dadi pelaksana ning kene. Hah? Jabatane luwih dhuwur. Pelaksana? Kok Mas Lana nek mbiyen. Tenane, Mas. Alah. Iya, Mbak. Alhamdulillah lah. Hah? Kok iso? Ya. Jelaske lah. Kula sungkan lah menjelaske. Kula mboten pengen ngapa-ngapa awak kula dhewe. Intine Mas Kamet itu kerjanya luwe amanah ke Mas Lana. Mas Lana kan biyen kan zolim, korupsi sih sana. Mas Kamet itu jujur, makanya iku diangkat jadi pelaksana ambek papa. Yo wes Mas, aku njaluk sepuro yo Mas. Ya sampai tak sepuro nanti. Insya Allah aku bisa nompo sing biyen-biyen lah mau lakokno ning aku. Mas, aku pengen rujukne, Mas. Aku ngerti, aku salah, Dek Kae. Aku hilaf, Mas. Sepurane ya, Dek. Nah, sampean njaluk maaf ning aku tak tampa. Cuma, nah sampean ngejak balikan kok biyen. Aku gak iso, Dek. Ati iki wis kandung pecah. Wong ini ae, Dek. Aku ono pesen mbek kowe. Dadi wong wedok sing iso ndukung wong lanang saka nol, Dik. Sesungguhe di balik kesuksesan seorang laki-laki itu ada
peran wanita hebat di belakangnya. Wes dek, intinya aku gak iso sampe meneh. Tapi mas, bisa mbak, mas kami kesek belum ngaruh sampean, mending sampean mundur. Lah sampean sopo mbak? Kenal ke? Calon bojone mas kami. Hah? Tapi... Wes, ayo mas, sore, yuk, ngamuk. Ya Allah Gusti. Nek kaya aku keto ninggal lo mas Kamet. Saiki dia ini sukses. Inge, di siapa? Aku apa yang ngomong? Gue harap ngomong apa? Kenapa mau gue ngomong yang gue ini calon bojoku? Padahal yang aslinya kan gue ini gak calon bojoku. Ya gak apa-apa sih mas, aku anjir niatnya ngewangi sampean kok. Saatnya gue ngingati sampean diguta-guta karo mantan bojone sampean kok nganti kaya ngono. Alah, gak apa-apa lah, biasa aku. Terah wangi yang ngono kok. Mandang kok penampilan tok. Gak bisa nampak apa nih, gak bisa dijak. Susah. Aku gak kaget tadi ini. Yang penting, intinya aku mau balian meneh ambil dia ini. Kapok aku lah. Bingung amanan, ya Allah, ya Allah. Tapi aku boleh jujur apa enggak, mas? Ya mau enggak, tapi ngomong apa emangnya? Saat benernya, aku itu sayang tenan karo sampean. Apa? Apa? Aku sayang tenan karo sampean. Gak mungkin. Gak mungkin sayang be aku. Ini ngerti dewe loh. Aku iki wonge pas-pasan. Aku iki wonge duda deh. Gak mungkin aku mbek kowe iki iso bersatu. Kowe iki wong ayu, bisa di masa depan lebih panjang. Kan malah milih ambek aku sing duda deh. Gak mungkin lah. Aja ndeleng wong teko kopre. Yen aku oleh jujur sepisan meneh. Aku iki wis gak suci. Maksudnya? Iya, aku masih gak suci. Aku tau gue mas Rado yang suka. Ambek? Aku mbien tau pacaran karo wong lanang. Dan ternyata wong lanang itu sayang aku. Kurang gue ngambias lo maksudnya. Astagfirullahaladzim. Semua orang punya masa lalu. Aku pun punya masa lalu. Tetapi dengan keteguhan hatimu, dengan pengalamanmu yang mau berbuat, aku yakin kowe bakal jadi wanita yang terbaik kanggo anak-anak kene nanti. Anak-anak kene? Iya. Maksudnya sampean nampak aku. Bisa dibilang begitu. Bersama menjalani kasih sayang. Gak usah wedi yang di masa lalu. Tanpa masa lalu kita tidak akan maju. Yang penting adalah gimana kita memperbaiki dari masa lalu kita untuk menjadi yang lebih baik ke depannya. Kukir nama kita berdua di sini surga kita. Lo mas, aku. Sopo mas itu ani. Sopo mas. Kenal lo, calon bojo sing anyar. Mas. Aku ninggal lo mas, kamu jemih kue, saiki kue ngono mas. Kudu amat, ini urusan. Kue tega mbak aku mas. Sampai pikir, gak apa pikir. Kue tega mas mbak aku. Aku cuma mau, nasibu kue kamit. Wong itu suami melarati wong. Manang tok, gak tau mikir. Aku gas goblok kamit. Loroti ngono. Tapi kue tega tenan mas mbak aku.
Kuduani. Kudu amat lah, Mas. Aku sayang Mas mbek kowe. Aku gak iso. Aku mau, Mas. Wis gak iso, aku pengen mbek iki. Ma. Mulai saiki. Aku semua ngerti. Mas. Wis doyan. Mas. Jessica. Loh, kenapa sampean ning kene? Wajahmu iki kenapa? Wajahmu iki kenapa? Allah ladim. Sampean iki lho kenapa? Mrene aku. Sampean iki kenapa? Ono masalah iki ngomongo. Ya Allah Gusti. Anggi tak tinggal kok ngene ae. Awakmu malah dadi kok ngene. Astagfirullahaladzim. Mungkin gono ngomong, ini bahaya ayo, tak gue mulai. Bahaya nih kayaknya, ayo mulai. Pas tak sejak mulai, ini bahaya kayaknya. Kowe iku lho kok iso ngene iki piye? Yo wes wes entane kene dulu. Wes menae. Tak kasih. Wes menang ae. Wes.
Nah, ini ya kayak keto ayu, keto kasih mau belepotan kok iso kayak ngono iki. Iki kita kayak alat-alat make up. Ambil pembersih wajah iki. Oke, make up ning macak sing ayu. Coba kok mau neh. Macak sing ayu. Oh, ayo. Menuju omah ae. Ngene bahaya wis ayo. Wis ayo. Wes mlebu. Ayo ngek kono ae. Aku tak mangkat mau gawe. Jeneng ndi? Aja ning ndi-ndi. Alhamdulillah, proyeknya semakin gede, semakin maju. Gak nyongko aku. Kerjaannya yo udah sempet kabeh. Alhamdulillah, ya Allah. Matur suwun Gusti, sampun diparingi gawean engkang kepenak, engkang berkah. Dek Bintang. Lapa Dek ning kene? Pengen delok-delok ae. Lepri piye? Proyeke papa? Lancar gak? Alhamdulillah, proyeke semakin maju, semakin gede. Iki kabeh yo berkat usaha lan kerja kerase bapakmu lah. Dadi iso koyo ngene. Tapi kan juga kerja kerasnya bapak tok mas, sampean yo melu andil kok. Aku mau sebagai perantara dek. Aku tanpa bapakmu, aku juga iso apa-apa. Aku iso belajar soalnya. Iya mas. Iya. Aku boleh takon gak? Loh, nah pengen takon nih monggo. Apa ya takon no isin-isin barang ini? Aku harap takon tapi ragu, aku tidak mas kamet ngamuk. Aduh santai no lo. Takon nak wedi aku ngamuk iki lho apa. Iki ame ngomong apa? Nek ana pilihan nikah dulu apa mapan dulu, Mas Kamit mirang apa? Pokoke nikah nak wis ketemu jodohe. Gak duwe apa-apa iki gak masalah. Kita mapan bersama transparansi antara suami dan istri. Dan kita berencanakan bersama. Nah kita pengen nikah, yo nikah wae, galah ragu-ragu. Soal kehidupan selanjutnya, kita percayakan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Soale kuwi kabeh sing ngatur kuwi Gusti Allah. Di sini, kau dan aku. Perek takon ngene iki janjane kenapa? Mesti kode. Wanita kan ngono. Kode apa kode kepengen nikah. Orang kok. Ngaku, ayo ngaku. Oh iya. Ngomong-ngomong iki pengen nikah mbek sapa? Pengen nikah mbek sapa nek ora nikah mbek sapa tenan. Tenang ya. Wah, aku yo siap-siap ae, Dik kok. Tapi yo kudu izin wong tuamu. Tapi kedepane insyaallah aku bakal izin kalau bapak lan ibu. Wah, kok madu ning kene iki, Mang. Pak Bos. Assalamualaikum. Iki tak goleki lho, ngubengi proyek ping 7 nganti pegel aku, Mang. Madu ning kene mung loronan. Lah piye, Bos? Iki waya megawe kok. Kan dadi sibuk ah. Oh iya, Yusuf sono Bu Yusuf ya. Kok Yusuf po? Megawe. Halo, Sob. Semangat ya. Piye piye iki, piye iki? Sajangane kok duyang-guyuk curiga aku iki. Curiga apa ya bos? Kita enak tak sama nguja-nguja kita ada buah apa tau apa kita ini ya wis lah bos, aku jujur wae. Sebenarnya aku kali Bintang niki wonten hubungan bos. Hubungan apa men? Jadian bos. Jadian apa?
sepasang kekasih, bos. Bos kok gak tau namanya lah. Orang ngono yo. Cocok karo impen kok ngono. Ada bengi yo ngipi ya. Ngipi nopo? Di mot pedus. Jare nek wong tuwa kan ngono, ngipi di mot pedus kan jare kan mbok pasangan ngono anake, lah ngono to. Aneh lho kulo. Aneh-aneh kulo. Piye Mas ya? Yos, bapak iki sebagai wong tuwa iki yos, intine ya anut lah. Setelah ya anak iku yo anak seneng, wong tuwa melu seneng. Tapi yo eling Mas. Wanita itu diciptakan dari tulang rusuk pria. Bukan dari kepala untuk atasannya. Bukan dari kaki untuk alasnya. Melainkan dari sisi dijadikan teman hidupnya. Dekat dengan lengan untuk dilindungi. Dekat dengan hati untuk dicintai. Wis, ini Mas Kamet ya, intine. Aku mau pengen kowe dadi wong lanang setanggung jawab. Wis menoga tang ya. Kowe dadi wong wedok sing ngajeni wong lanang. Siap. Semua itu. Tak tunggu-tunggu muka-muka langgeng lah pokoknya. Amin. Amin. Tak ngono. Oh nggih, Bos. Iya. Kan ngenjing-ngenjing iki badan kan. Loading kan. Wong guyane jenengan apa mboten? Yo sesuk moro gubuk lah. Oh gubuk, Bos. Ya wis. Sudah ngerti dhewe. Oh, nggih pun. Nah, ngoten kula tak niki apa? Mantukin nggih, Bos. Soale niki pun jam istirahat sampun mantuk niki kok. Ya, sedati ya. Sedati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng aku iki. Bareng aku apa mulai dhewe? Sekarang ora apa-apa. Aku tak kukan busuk lah, ora apa-apa engko. Tak kukan busuk. Tak banget. Oh, iya ndak. Oh, anak usah iki. Eh, anak usah iki. Gandengan, gandengan. Wah. Wah. Sob, aku balik sih, Sob. Balik sih, Bos. Jalur rokok. Alah, alah modelmu, modelmu. Terus nyok kakek iso. Ora kuwi nek ya yo mah ngene. Apa ke sukun iki? Ojo sukun watuk aku. Ya, wong aku kok syukur kok balik ono ono. Kok iki ora kok iki rokok. Rokok luar negeri ya. Yo, cocok wis tawar ah. Tawar. Terus anu sok jodali yo. Aku kok ketoknya kurang anu. Wah kawet, wah lana, aku mas ayu mas. Assalamualaikum. Jessica, Dek Jessica, Dek Jessica, Dek Jessica. Siapa neng? Indang cai, kau ini indang melayu sekolah mah. Ini cai. Aku es gak bertahu sih. Karena yang butuh dia aku. Mending aku mati ya. Loh. Eh, medun sih, medun, medun. Medun. Ini lo apa yang tak tahu? Aku gak betah urep, Mas. Semua aku bertinggal. Tak kandang nih, Odek. Biar saya ninggal no aku sopo. Aku apa kue? Aku ya, toh. Seumpama mbiyen kowe, Dek, nek gak ninggalno aku. Kejadiane gak bakal koyo ngene. Aku ki wong lanang, Dek, duwe hati. Eling, Dek. Kaya emah iku ketak semanis buah kowe, Mak, Dek. Kowe iki ora ono sing peduli, Mas, karo aku. Gak ono sing peduli ambek kowe. Nyatane aku iki peduli opo gak ambek kowe iki. Nek aku gak peduli ambek kowe, ketak bayone mati ngene.
Iku saya ayu, saya nom. Niki lo, lakon niki memang tok-tok no. Bunuh dia iku apik tak ada nih yo. Bunuh dia baik kalau saya ngeladi senang ikuti Allah. Kau tak bunuh dia i. Apa gagal kau isam tu? Soal kan Gusti Allah. Bisa isam lebu nak akan Gusti Allah kau. Kita dituntut untuk semangat, bukan putus asa kayak ngene. Wes ah. Aku janji. Aku bakal gawe kowe semangat hidup neh. Senajan kita gak iso bersama meneh. Tapi aku janji gawe kowe dadi cah wedok sing salehah sing iso lebih baik ke depane. Wes intine aja sedih meneh. Tingkat no takwanem, aja putus asa kok ngene. Wes ayo balik. Bos. Sugeng Riyadi, Bos. Ora ndung kuwi salah. Delok kapura nggih, Bos. Wis masuk. Wis modelmu iki cepet mbak rembi koyo ngene. Aku iki ngerti nek modelmu koyo ngene iki melas. Kan njaluk sangu ah. Kok roh ae lek, Bos. Kelakuanmu juga yo ngene kuwi tenan. Awak dadi sen, Bos. Wis wis sangu tak kaya iki. Iki jan-jane nggo jat anak yatim Mas iki. Aku ya anak yatim, Bos. Urip sebatang karok, Bos. Bos, ya ngono kok anak yatim. Wes ya. Ya. Ora telu, Bos. Wong jatah anak yatim iki. Wes ora, Bos. Wes ngono maksud di. Tak unjuke sik, Bos. Iki lho jajane tepangan sik ku, Mas. Eh, jajane sik yo, Bos. Rem kaya Australia ku, Mas. Oh, alah. Enak, Bos. Sik lah. Iki ngombene, iki jenenge kendi, Mas. Kendi. Kendi ku basa Jawane. Nek basa Indonesia niku tanah air. Tanah air. Nah, tanah air. Lha kok iso tanah air, Bos? Iki sangka apa iki? Tanah. Nah, jerone tanah iki apa? Air. Nah, berarti tanah air. Lah kuwi basa Indonesiane. Tunjuk Mas. Sik tak ngombe sik, Bos. Kliru Mas, kliru okay, Mas, kliru Mas. Carane ngombe iki ra ngono, Mas. Tapi, ngono, Mas. Lum, Bos, wong kota. Nah, ini toh. Dicekel gulune Mas Yusuf. Langsung diunjuk. Diunjuk. Di Mas Yusuf. Ya Allah. Yus. Alas, ngike terus ngene matu wis lha sedhi biasa ngene Mas. Wis tuwa lah pencilakan. Piye iki? Kamu jare apa rene? Iya jare arep ngene, Bos. Susuk OTW jare. Ya Mas, kamu rene. Iya jare apa rene? Suwi ya. Padahal jam 12 kelipat lho iki. Lek kesasar, Bos. Bener alamate kon. Bener lah Sherlock bener iki mau. Iku jamku sing mati, jamku masa jamku ya ora mati, ora jak ora mati ngono iki. Eh bos, bos. Pamer jamannya. Jamku kok apik, Bos. Ya apik jenenge jam bos iki ya apik, Mas iki tukune ke luar negeri. Jaluk bos siji ngono, bos ora ndek jam, mosok gawe ra jaman. Kan lupa waktu aku. Wis, ngene Mas Yusuf, iki go kenang-kenangan ku aku. Kita padha nang sampean di rumah sing apik. Nggih, Bos. Bos ora ono sing apik kan koyo sampean. Biasa ae lah, ora ngerti aku Pak Sinyo lah, Mas, Mas. Suwun, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho iki Mas Kambe teko ngene kok. Assalamualaikum Mas Yusuf ya ahlal kubur. Mas, ora mati pe, Mas. Antane dhewe kok di mati. Guyon, Mas. Guyon. Bebengu ati.
Basinyo minal aidin wal faizin. Semoga Pak Sinyo sak keluarga nak kada lepas salah agungi pangapunten Mas Kamit nggih. Nggih. Kula nggih nganu Pak. Mongso kathah lentak-lentuk kalih salah. Wis ra kok Mas, podi ora tak sepuro Mas. Dek apa? Ya, Mas Yusuf kok wis ndisiki ning kene? Wis isuk pajer mang, Mas. Niatnya ning tembe iki napa nabi? Wah, wis biasa lek Yusuf niku. Lah, nek arep aku. Monggo Mas Ahmad. Nggih. Di iki didhaen. Nggih, nggih, kula. Mengke mawon. Monggo nganjuk pacitan nang dijuk cepetan. Ah, iya. Mas Ahmad. Ono ae senengane. Tak tadi suwine ngono gini lho, Mas. Nggih. Kula wau kan niku apa kula Dani omah jenengan teng iki lho. Ketigaan iki ya. Oh, 13an, Mas. Cedak pos kampling iki lho. Omah ijo mau. Nggih. Omah tanggoku iku, Mas. Salah omah. Ah, kalau salah omah lho. Ngapun tenne, Bos. Kulo tanggo. Pripun, Mas Kamet? Ngapun tenne nggih, suwe nggih. Nggih. Kulo maaf lancang lah. Ngeten. Jenengan iki bos gede, agungan proyek gede. Tapi kenapa jenengan kok pemain ini sederhana, Bos. Nggih, Bos. Di iku ngene, Mas Kamet. Wong nak wis sugih, wis duwe apa-apa, Mas. Iku cara ngilmu ana telung tingkatan, Mas. Napa niku? Pertama, Mas ya. Wong iku bakal sombong, Mas. Setelah wong sombong iki gemedhe. Gemedhe ndase. Rungono manusia ya. Sekaping loro, Mas. Iku tawadu. Tawadu ini apa? Yang ngerti tawadu lah, Sob. Gua tenang kertas, nah, Bas. Rungono, Sob. Ini rungono, Mas Kamu. Iya. Jadi, tawadu itu rasa rendah hati, Mas. Jadi, wong urip itu setelah itu awe dia itu nduwe apa-apa, itu dia rendah hati. Iya, iya, iya. Ini yang terakhir, Mas. Kenapa ini? Yang nomor telu. Yang ngerti lah, Sob. Kurang ngerti apa-apa, Sob. Iya, Bas. Rono ini. Jadi sing nomor telu iki setelahnya uang sing tanpa duwe rasa apa-apa, Mas. Maksudnya pripun iki? Najan awake dhewe iki duwe bondo donya gembiar, Mas. Gede, kathah ngono. Kathah. Tapi biasa-biasa wae. Masa wong gak duwe ngono? Ah, rasa ora duwe ngono, Mas. Iku ngono, Mas. Mboten dipamer-pamer kene. Ah, betul. Dadi intine iki uang bondo donya mung titipan, Mas Kamit. Nggih. Terus niki alasane jenengan nggih gawe omah sing sederhana ngeten iki. Ngeten iki, Mas, sederhana. Ora ngerti aku sederhana iku, Mas. Omahku magrong, magrong, omah gedhong, Mas. Tapi Mas Yusuf, Mas Kamit kudu dhewe to, Mas, buktine. Omahku biasa koyo ngene, Mas. Sederhana, kayu. Berarti kesimpulane niku ngeten nggih. Senajano sederhana, sing penting nyaman teng ati. Iya, nyaman, Mas. Saya ngene, Mas, ibaratnya, Mas. Omahku magrong, magrong gede, Mas. Tapi nek ati kurang nyaman, mending sederhana koyo niki, Mas. Atiku nyaman ayem. Urip karo anakku sing ayu dhewe koyo iki, Mas. Lho, ketok Mas Kamit kok aku muni ayem aku melu biang guyu. Kira sampe lu guyu, Sob. Sampe lu guyu. Kok aku mau ngambil terus nek bos, bos. Najan kita amu aku tapi sayang koyo, Sob. Iya. Padha, Bos. Oh iya Pak Bos. Kula kan wingi pun sanjang kalih panjenengan. Yen kula niki kalih Dik Bintang. Sampun wonten ikatan. Terus nah, kula niat nengguyane panjenengan niki, kula nggih silaturahmi, nggih pengen seriusan kalih Dik Bintang ngoten. Niku jenengan pripun? Tuju napa mboten? Wis ngene Mas Kamet. Alhamdulillah ya Mas Kamet. Bapak iki yo setuju-setuju ae Mas. Jenenge piye Mas? Anak iki pengen seneng mosok Mas. Wong tuwa di sing ndi ya.
orang pengen anaknya seneng tidak yang ngono mas gini. Tapi yang ini mas oleh sampean itu serius karena anaknya kulo tapi mas harati siji mas Kamit maaf lo bapak ini harus terlalu koro buntutunya itu orang mas dan apa? Jadi ini mas bintang ini lebih emas emas? Bintangnya mas mabuk main maksiat ora tau mulai mas kayak begini juga mas kenapa mas? Bapak ini udah mau ngelurut toh bapak apa ini? Ibu bintang ini jantungan mas goro-goro apa? Mikir ini kelakuan ini kok ngono kuwi mas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi-mugi kusnul khotimah amin mas kami. Jadi nyatan mas kami napa? Iki sementara ya kok jabat temu pelaksana iki ben dendel mas Yusuf dhisik lho lho mboten pengalaman ya wis ora apa-apa mas engko yo setelah kan kok dipantau mas kami ngono lho tapi kok iki ngene mas Yusuf sementara iki mas kami kan tak tugas khusus jadi proyek sampean handle nah ngono semangat mas Yusuf kula terharu bos suara sama mas lo mas suara sama mas tak bodoh nih ini lo kurang seneng ini lo ngerti yang tegang-tegang malah iya modelmu ini lo sop kurang sedih emang bapak apa nangis lo modelmu ini lo tapi bohong iya modelmu ini lo tapi bayaran muda borak bos ini mas masalah gajiku gampang orang ngerti kok Pak Sinyur. Wah, oh, iya bro. Percaya, Bos. Ya dermawan, dermawan. Baik hati. Ngerti tau? Ngerti dhewe, Bos. Rokok saka luar negeri kok, Bos. Numpak ya ke Australia kok, Mas. Numpake numpak cokrek ya. Gimpun ya nak nonton. Kula nyuwun pamit. Wis makane. Dongaaken mugi-mugi lancar selalu. Amin. Mugi-mugi Mas Awifin mawi sangka maksiate niku. Amin. Kula nyuwun pamit nggih. Dina, we melok pamit misan mau. Nopo siji, Mas? Nopo? Sampeyan tak kakon koyo iku mau yo, melaksanakno. Nggih. Aja krana aku karo anakku Bintang. Sampeyan nglakoni, Mas. Apa sing tak kerepno iki krana lillahi ta'ala, Mas. Ikhlas. Nggih, nggih, nggih. Kulo kilap. Kulo kilap, Pak. Nggih, nek nonton kulo nyuwun pamit nggih. Matur suwun kulo bimbingane. Ilmu-ilmune kulo teng iki kulo malah saya kathah malah ilmune. Nggih. Foto-foto Mas Kamit, guys. Assalamualaikum. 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 Sedilo ae so. Sedilo ae. Sebenarnya kok durau lah. Bos, bos. Hati-hati ya, Mas. Bos, kontak iki piye, bos? Entek tenang ae. Ning omah ATM-e bapakku 70. Ora ngerti aku piye lah, anake Pak Sinyu sing duwe iku lho proyek hotel ombese antep 77. Dan jane kok nganti koyo ngene iki ana apa kowe? Aku wae, cok. Aku diputus pacarku wae. Pacarmu. Ora jancuk piye? Wong wedok ya nyene bajian. Fucek aku karo wong wedok saiki, bangsat. Diputus gara-gara apa, Ji? Gara-gara kecantol motor kelek e. Ora ngerti aku iki sapa anake bosinyo. Aku terus meneng-meneng aku nyamar. Mbak motor Beat. Iya. Dek pian pas lagi nganwe ngomong pas lagi sayang-sayangnya cinta cinta matamu iku nuwun sewu mas jenengan niki lawene bosinyo nggih? Iya bener kenal ke? Sapa kowe? Kula utusane bosinyo. Ana apa? Lo dingken nggawa mantuk jenengan, Mas.
aku mabuk iki lho ora roh piye kowe. Kowe tukang tahu wale ndelane le, sing tak tukoni le. Nggih Mas, leres. Alhamdulillah, tapi saat ini kula sampun dipawi rezeki oleh Gusti Allah, Mas. Piye kerene opo? Teh kon aku leren mabuk. Nggih Mas. Apa? Leren mabuk? Nggih Mas. Duwe-duwe sapa? Sing mabuk sapa? Ngatur-ngatur wong. Iya Mas. Sing mabuk jenengan. Duwe-duwe jenengan. Lah terus. Tapi kuwi maksiat, Mas. Bodoh amat. Yen negeri iki akeh maksiate, Mas. Gusti Allah ngamuk, Mas. Yen Gusti Allah ngamuk, Mas. Akeh gempa-gempa, Mas. Yen ana gempa, Mas. Sing mati gak sampean tok, Mas. Tapi kabeh mati, Mas. Kupengku tak tutupi, kowe ngomong apa gak krungu aku. Wes, Mas. Mending ayo melok kula, Mas, mantuk, Mas. Ayo ubah awak jenengan dadi luwih apik, Mas. Wegah. Ayo balik. Ora tenang ngono wong ngene. Ngaleh-ngaleh gon. Ngaleh-ngaleh. Palapa ayo. Bacot. Tuh, wong ngene. Wes, Pak. Kan ngon wong. Hei, bocok. Ora le rasake bacot. Segala yang ada dalam astagfirullahaladzim. Tabah kayak kula ya Allah. Mugi-mugi kula saged ngubah anak ibu sinyo. Amin. Berlumur dosa. Tunjukkan aku jalan lurusmu. Ini lo apa nih gini? Aku lesu. Lesu kok nih gini, lesu ngomong, udah ngomah. Ini kalau nih kau nih tak gawat nang panganan. Ayo balik mulai yuk. Keliling ya. Kowe lo, nih tengah sawah. Semende uwet iku lopo panas kaya ngene iki iku disawangmu ya kaya pantes ya aku lesu lesu ya lesu mending mau nggo teng-teng omah dhisik ngenteni aku nak gak ono mangan ning omah tak gawake aku lesu iki mau tak gawakno sego bungkus. Wes. Wes iki intine. Iku mangan kok buka ae, Dik. Ubah ae, Dik. Mas toko iki yo, Nguk. Hasil kok ingete Mas dhewe. Apa aku mau pakan ngene terus, Dik, Mas? Yo, pakan ngene terus. Dek. Apa? Ngombe. Sik, tani. Iki, ngombe. Iki, ngombe. Ngombe, Mas. Iki gogok, Mas. Wes, Mas. Kok tega kowe mbek aku, Dik? Tega banget kowe mbek aku, Dik. Jika dirimu bernama
Mas Kamet? Bintang? Iya, iya. Tani kena di sini, Dek. Teko kowe, Mas. Sik. Tepe ning ndi? Arep mulai aku. Napa mau mulai? Gak nyongko karo kelakuan aku, Mas. Iki salah paham, Dek. Salah paham apa meneh sing ketok moto ning arepku kowe durang-durangan karo mantan bojone? Sik, Mas iso jelaske. Apa meneh sing arep jelasno, Mas? Tapi aku mau wis jelas. Ngarep pripatku, ya tulang-tulangan karo mantan bojonem. Jare kowe arep bakal balian karo mantan bojonem. Iya, Dek, aku gak bakal balian karo mantan bojoku. Lah terus iku kabeh mau apa? Eko lo. Lho iki dhewe, kadane iki piye? Kadane apa, Mas? Kadane kowe bahagia karo mantan bojonem? Oh, sama teko kono iku lho. Ah! Ya sik kowe edan. Eden, masuk iyo Mas Jessica Eden. Lano, yuk tilindise, dulu kan udah. Aku gak bakal ya sih, balik ambil mantanku. Ingatiku yuk nemu kue toh deh. Aku ini mau main Jessica, makani Jessica, nulang Jessica kenapa? Aku sendiri rasa peduli deh. Najano awake dhewe kene iki disakiti, awake dhewe iki dilarani. Setidaknya awake dhewe iki gak bales koyo ndekne biyen. Nah iso awake dhewe kene ngapiki wonge. Wes. Nah gak percaya. Ayo tak delokno dhewe kadane piye ndekne. Ini gede. Delon dhewe. Kadane Yasika saiki piye? Aku mbodoni sampean apa mboten? Mboten, Mas. Lah iya. Tak kandhani yo, Dik. 1000 kebaikan. Belum tentu orang itu mau menganggapmu itu baik. Tapi satu kesalahan saja orang bisa menganggapmu itu jelek. Yo iku donya iki, Dik. Sampean. Nah, sampean belum ngerti piye sebenarnya keadaane. Piye sebenarnya kejadiane. Aja mung ngambil kesimpulan dhisik. Aku jalan lurusmu. Aku njaluk sepuro ya, Mas. Iya, gak apa-apa. Jenenge menungso iki gak luput saka kesalahan ya, Dik. Iki mono ya nggo pelajaran kanggo sampean. Wong nandur bakale ya ngunduh. Wong nandur becek bakale ya ngunduh becek. Wong nandur Allah bakale ngunduh Allah. Contohnya kaya Yasika mbiyen. Mbiyen Yasika iki nglarani Mas. Wani ambek Mas. Ya niki kadadeane. Dadi edan kaya niki. Lengo. Sok sampean nang ndek bojo. Aja nganti kowe wani ambek bojo nem. Aja nganti sampean nglarani bojone. Regane apa? Swargane wong wedok iku ana ning bojone. Muga wae sampean iki dadi cah wedok sing salehah. Mulesu. Ya Dik tak dulan. Wis ana jenenge wae. Alhamdulillah. Ukun ku penak, Dik. Biasanya kok rokok luar negeri, teh saya kok sukun. Nah, sekali-sekali aku yo cinta produk dalam negeri nih so. Mak sukun lagi yo mana nih so? Apa kau? Artinya apa? Jadi sukun kanggumu, karo kanggumu itu mana nih dewi dewi? Dewi. Iya. Nah kanggumu, sukun. Sing udut iki, uripe nolongso.
Senengar pilih kasih semua. Kanggo iku yo dhewe padha wae. Apa? Sukun. Ha? Sedaya umat kersane udut iki. Lah iku kanggo. Halo suwe, Bos. Aku yo lesu, Sob. Mas, pesen Mas. Pesan apa, Pak? Ini bentar, Mas. Ini menunya, Mas, ya. Iya. Saya pesen ini, Mas. Paket mie labatan. Kita pesen apa? Ya, atau dulu, ya. Mudah ngongkok, Bora. Mudah tulisan, Bora. Sego pecel, kan, Mas? Sini-sini uang. Maksudnya, setelah sego pecel, ya, Sob. Orang tahu merene kok, Bos. Nah, ini lho, ini paket iki iki. Mie labakar. Apa perlu kalau aku ae? Aduh, atau tato bae yo, atau yo. Yo, Mas. Nah, kula niku Mas minum es jeruk kula. Es jeruk sama mie labakar. Iya, saya es jeruk. Aku es teh ae, Mas. Es teh. Nggo kedep dodo atiku kuciwo iki. Es teh kok mesti dodo, Sob? Iya, Bos. Piye? Karena aku tak melu anu es teh, Mas. Aku ben adem atiku. Atiku lagi panas iki, Mas. Yes, nganu yo. Mie labakare loro. Es teh adem dodo loro. Es teh adem dodo. Nah, loro adem dodo loro. Heeh, nah, betul. Loro. Oke. Tunggu bentar ya, Mas. Oke, okay. Suwe, Mas. Bisu dong, Sob, Sob. Oleh, Bos. Ya, ngerasa anakku mumet sih aku, Sob. Sob. Pelayanan dia, suwene ngene, Bos. Kok sak arene lah. Ada pelayanan. Nanti es teh panjenengan dodo. Mantep, Mas. Terima kasih. Panas iki. Tosek ah, tosek ah. Es teh pengadem dodo. Pengadem dodo. Mantap, mantap. Ah, adem tenan dadak usop. Alhamdulillah, sepangan, Sob. Kok ora wedhus, Bos? Maksudmu wedhus piye? Rambahanan iki lho. Wong lak ora pengalamanku koyo kowe iku lah. Iki jenenge iki sayuran. Ben proteine kuat. Entekne soko ben kok cilik lah. Mantep wedhus nganggo rambahanan mangap. Ya ora tau ngerti ya, Bos. Mangan. Apa leh Mas kok inget-inget terus? Enggak ngono, Mbak. Iki kan teh tawar. Aku nyawang kowe. Dadine malah muanis, Mbak. Ndak iya leh Mas. Mas. Tapi bohong. Jangkrik. Maaf ya, Mbak. Syukur ada ya, Mbak. Mas tapi kowe piye ganteng kok. Mosok leh. Lah nanti drokos dotan. Jangkrik kowe, Bro. Udah teh terus, Bro. Mari kita. Mangan mau selepan. Ya. Bos. Dem kurangan nanti ya, Blek. Iya, mesti dik kok. Ora kroso. Gantang lek gantung untung. Anae bosinyo sing duwe perusahaan kok ngene iku. Kowe nek masalah mendem sal njaluk sak jelike ta tok kono. Tapi sayange iki apa jenenge duwe ku entek. Ora. Yo, yo nek bos kok duwe entek iku. Ilo ATM semene iki mbok gopo? Engko milih lebone kabeh kowe. Lah jiko ATM sik bari tak tukono mabuk. Saiki? Yo. Ora sore-sore. Wes aku kuwi wis pusing kok mau. Lah jiko sik. Tak anteni kene yo. Kontakem sih. Anen. Jos sik kowe kok. Petan lo, Bos. Oh. Enak yo. Iya, bos yo. A few minutes later. Bangsat bapak kok terlalu ATM bloker kabeh. Kok enak yo? Iya, Bos. Dadi enak. Iya, awak dhewe ini yo karek numpangi le. Ha iya. Lah lho iki bos. Yo opo? Piye, Bos? Gede wae iki mabuk salus. Satas iki ketake. Piye, rupane malah bangsat kabeh ngene kok malah. Bangsa tok bapakku kok, Cok. Piye? Diomu ATM-ku blur kabeh. Ora sedo mendem iki, Blek. Kacau iki, kacau. Oh, yo nom-noman anak bos kok ngene. Ora tuna kok anak. Lah iya. Mulai saya ae njaluk neh
tak kira gue ini proyek gak apa-apa ya? Gue ini ngomasih, ngomong-ngomong gue ini proyek gue tadi gini? Tak tadi gini, aku pusing itu mabuk aku saya ini pokoknya hati aku itu cekot-cekot aja, udah mabuk si, bangsat bapak terakhir kok susah-suwe udah balik. Ding wong lah. Pak. Ucae. Buta aku, aku lihat bapak di bapak. Bapak mergawe mas. Ayo tamu bunga busek mak dekmu tak jangan no jangan mener senengan mas. Gak dok dewe wono males aku mulai ngina-ngina aku mulai bapak. ATM P24 di blokir kafe karena piye? Ya aku gak ngerti mas, iku urusane bapak le. Wes ayo mlebu sik. Ning ndi aja dilena bapak? Bapak mergawe mas. Ning ndi ne proyek? Iya. Turun di kamar lah tae. Ora mas. Pak, yo, Pak Sio. Saya kerana neng omah, duit murah yo. Kunci kape. Rabu toh aku mah gunung mah ini durek ake dan kong kaya mah senyapai orang gelap mas, ntar di sediru anget, ntar di bapak mule gue gak tau ngetawa dewe guen-guen bareng kaya mbiye hah? Ini toh lah aku apa lu ngom? Ya Allah mas, ya Allah mas Rabu toh aku. Loh, bos. Pak, bapak. Wonten apa, bos? Takoki malah wonten apa, bacot ae. Sopo kowe? Kula kuli teng mriki pegawene, bos. Lah, bapak nendi? Teng mriku lho, bos, ngecek-ngecek proyek. Getak sithik ngeter gedhe kopong. Undal dulu kok sithik pitik. Ya Allah, ampuni dosa aku lah, ya Allah, ampuni Baim. Pesing, ya Allah. Ya Allah. Pak, senyum! Diri! Nyeri malah ini kono, parai. Alhamdulillah, proyeknya berjalan 80%. Gula ini didi malah nengke nih karena pembe. Alhamdulillah anakku wis mulai. Hah? Ijan-ijan ini nang apa tuh? ATM blok ini kabe karena pembe. Orang marah mobil buat sita deh ini. Ini loh. Ojo ngamuk di se. Bapak kau yang ini kuyo po. Awak mau gini mulai.
Bapak iki kangen awakmu lho ya. Aku nek ora perkara ATM mbok blok gak bakalan aku mule. Dan jane kowe iki mule iki krana apa? Kangen bapak apa piye? Ya butuh duit kok aku kok. Gara-gara diingi mobil mbok sita, aku dipegat pacarku. Numpak bit kok abang brengsek wedokan kok. Ngene lho, Le. Bapak koyo ngono kuwi ya. Dan supaya iki urimu iso mandiri. Dadi iki ngene. Awakmu tanpa bapak iki ben iso urip mandiri dhewe ngono lho maksude bapak iki. Aku iki wis gedhe, ora usah mbok ajari. Penting aku njaluk iki ATM aktif mau kabeh. Ora ndek 12 aku. Gampang. Soal ATM, soal duit gampang. Tapi enak sisi syaratnya. Apa syaratnya? Awakmu iso mari. Iso belajar apa iki setelah ono proyeke bapak iki elingo. Sumpil iki penggantine bapak iki sampean iki. Kowe iki gantine bapak. Aku iki sen numpak, aku pengen Devan karo bursa pulaku. Mulane. Mabuk sembarang dhenya kok. Ngerti, ngerti, bapak ngerti mulane. Kabung isih enom. Masa depan iku ditata ya, Le. Isih enom iku ditata masa depanmu. Ben sok mbene iki kowe apik. Ngene, Pak, aku wis ngerti kabeh proyek iki lantai 70 pirang-pirang. Aku gak megang arah bakalan iso kere gak ngaras. Duwemu akeh wis kok. Aku tak penak-penak sih kok. Apa Evan aku aktif no. Dan jalan ini salah pergaulan tapi aku ini. Ah aku malah bacot deng aktif no kanu nih. Apa perlu kok? Orang iso. Ya nama orang iso berubah. Orang bakal ATM-mu tak kena. Karpe mikir biar apa? Masuk tembi. Keprako. Bapak keprako sirai. Wah mana aku ini? Tolas. Kayak siapa? Wah dia ingin naik malah Rene. Aku urusan sama bapak. Apa kowe rene? Sopo ya, Pak? Iki Kamet. Sing iso nyusul proses bapak iki Kamet. Ora kok dapurmu. Isine mau njaluk duit. Mendem mabuk. Wah, mbah. Mas. Baiki wong lanang, Mas. Lah kene terusan. Baiki duit aku jawab gede, Mas. Memang malah wani maline kowe iki. Ya mas nyekso Pak Anem. Eh, gak puas ta? Kowe ku sapa? Bapakku nyamai aku wis blinger. Kowe memang melu nyeramai aku. Iya, Mas. Memang aku gak apa-apa, Mas. Tapi aku yo mikir awakmu, Mas. Apa iki gak puas? Kowe gawe wong tuamu wedok iku mati. Hah? Kowe gawe iki wong tuamu gawe meneh. Kowe iki menungso apa kewan, Mas? Eleng, Mas. Sok bakal jenengan iki dadi bapak, Mas. Bayangke. Saumpama kowe ndek anak lakuane kok sampean. Rasane piye? Keralah bacot. Trip. Piye, Pak? Turu ngono Mas Kamet. Tiru Mas Kamet. Aja tiru kanca-kancamu kok kae lho, sine mok mendem mabuk tok. Tiru Mas Kamet. Iki anak buah sampean tak tiru lah opo e? Tapi bener. Hah? Kanggo kowe yo. Kesole tak antarin negang sebelah anak wani. Astagfirullah. Trip. Berani ke Pak? Kalo mboten sakit nanang ke Mas Arifin. Ini Mas Kamet. Bapak ini rumus salah Mas. Nancen begini ki, Arif cilik lu tak manja. Akhirnya kok ngono. Terus Bapak beling ya. Ojo turuti. Ojo temoni Mas Kamet. Dan kalo mboten temoni Pak. Kapan niki Mas Arif mari nih Pak? Insya Allah kalo mboten nopo-nopo kok Pak. Tenan ya. Nggih. Tapi aku yuk siji pesen Mas. Napa? Aja bapak nyari. Nggih. Iku satu-satunya anakku sing lanang Mas. Nggih. Sing penting kula dongaaken mugi-mugi kula selamat saged nulung Mas Sawit ning dalan ingkang sing sae. Amin Mas Amin. Amin. Nggih. Wis, hati-hati Mas Kamet ya. Nggih. Menawa ngoten tak lanjutke gawean kula nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rip, arep Mas. Suwi ya, Su. Ya, ya. Duh mabuk. Lah iki kok wong teko. Piye, Bos? Iya, mah mureng-mureng kok. Ora dikeki. Bangsat bapak, aku ora tukaran lho, Su. Praene mulai kok sapa jeneng? Ana buwe kawet buwe ana tua ana guane pacul dia. Sayang, niki wis deng-deng aku. Oke, wes suwi ra tau olahraga lah. Lah iya, ayo.
tapi ya wabu isya wabu isya ini ada duit ada duit duit bisa piro duit bisa piro rong puluh hewu ah lah aku balik nih gue ini ada gini iya lah aku direncana api piti tangga gue ada bangkok kewedi aneh posinya gue nyolong piti daripada gue gak mabuk piye terus pusing iya lah bangkok kewedi ayo do maling deh duit gue mabuk lah lah ini jam piro pian olahraga gitu pas saiki sore saya rokokan saya iya wes jadi terakhir nyanu kok brengsek kamet lah ke guru-guru kamet apa sopo ya pokoknya paling bapaknya jajan-jajan di kamet asu harus nyolong saya nanu nyolong saya ayo rokok penting aku mabuk lah ngombe arak yo niku dadine. Saya duwe mesti. Beda nak ngombe AM karo bir. Sesuk nek wis gak diblokir bapak ATM ku tak nang. Kayu podo ae bos ku ngono yo arak kok. Matamu anane duwe ora ono ngono kok malah. Yo wis. Apa aku kowe mau tukono. Wong iku wong wis durine ta ora. Ngono rene tenan bocah ya lah. Takoni lanang tenang. Paling orang arah wani rene. Ora wani rene ku tok dalan aku buka bacokane sing tole sesuk. Iki bos, lagi tak ada. Mundur se, mundur se, mundur se. Mata si tara kue. Ngari pen yang kena rak kental kental tak dilaron yang donyo. Kue wanita ni dewan pestata katim. Emang aku jago gelutan mas. Setidaknya aku gak pengecut. Wes wanita tenan. Ngapun tenan mas. Kulo tim iki ini mboten ngejak kekerasan, Mas. Kulo iki mau ngajak sampean mantuk, Mas. Rasa kakek bacot kowe. Aku dungu yo. Yo ibar kok. Ayo. Dunia
kenapa? Apa diajak? Diajak siapa? Anaknya bosnya. Mau ngeleng dia gue ini? Gak usah. Gak usah mancing gue hutan meneh lah. Aku juga terima kejadian lo ya. Iya gak apa-apa, nanti ini aku nak mau pancing malah saya emosi saya, soal ini di ini keadaan mabuk. Ampun, pasti ngabek. Tebak dulu ya, Pak? Iya, ngono lah kan. Astagfirullahaladzim. Ayo rumah sakit ya, tak keluar rumah sakit. Gak usah. Lah terus piye? Balik mulai. Tenan, mulai. Ya, saya... Gini man, iya malam-malam matosone lan mau ulungi iya pada-pada banget. Oh iya kenapa nulungi aku bukannya gue benci banget ya ambil aku benci ya iya makasih anjan benci. Cuma lah tak pikir-pikir iki. Masa iya selawase aku ape koyo ngene, dendam kok apa? Ambek kowe. Ya juga sih, gak ape nganggo kepribadianmu, gak ape bagi wong liya. Ya bener, benci ya benci lah. Tapi setidak yo sewajare lah. Iya, Mas. Soale ngene lho, Lan. Kowe sapa ngerti wong sing mau benceni kuwi kedepane iki mau butuhke. Dadi nak benci yo sewajare, aja nganti kebangetan. Agak apa-apa kok. Asas wae ni. Terus pokoke sing akeh wis tau apa? Rebut bojone terus pas ning proyek yo ngeleng-eleng kuwe lah ngene. Kurang sing akeh. Gak apa-apa, jenenge menungso iki akeh lukute lan akeh kesalahane. Ya kene padha-padha menungso nek iso ya padha piye ya? Maafno lah. Ben supaya iso rukun lawase. Nek rukun kok niki penak saling nulungi, saling bantu. Dadi wis purane ya. Alhamdulillah, hatiku iso nyebone kuwe. Sehat. Oke kok bisa ngomong kayaknya ini ini ngerti dia betul kan apa yang si jini omah ini hasil ku ingatku dewe omah sejuta kenangan oh juga omah ini lah yang bisa menjadi saksi atas kabeh perjuanganku kan. Oh iya, pengen tiga kabar ya si kasa iki. Aku mesti gak ngerti kabar remit. Aku lost kontak kabel ini. Saiki saya edan. Kok iso piye? Maka dawa iku, aku takon kue. Kan terakhir kali kan nambik kue tolan. Emangnya dia ini mau pakai? Soalnya dia ini sering nyebut-nyebut namamu dan juga nama aku. Aku gak ngapa-ngapa lagi, Mir. Cuma tak tinggal ke wae. Mau tinggal lo? Lah emangnya apa mau tinggal lo? Aku tinggal lo mergo aku mau ke nasibmu. Ini seneng aku guru mergo apa? Harta to. Aku mau ke yang ngono kuwi. Dan ini sadar tak tinggal kuwi. Tapi setidaknya kan mau sebuah nih, Lan. Sopo ngerti dia ini gelem berubah. Saya kini inilah edan kau kau aku welan. Tolong lan. Bisa pura ni ben semari lan.
Ini lo tiga? Ini lo tiga? Apa? Saya ini ya, sikan ini. Mana ini? Jawa rumah ini. Ini gini? Iya. Bukan harus pisah, Pak? Iya, pisah. Tapi wonge iki kontang lantung ning dalan-lan bento. Mosok iya aku mok kon ngembayono ndekne ning dalanan kok niku. Lah aku nak ora ono bahaya piye? Kon yo kene yo meskipun kene di eleki tapi setidaknya kan kene peduli, balas keapian. Wis ah, nani kene diluk tak panggil no Yosika. Iya. Tapi iso dhewe. Yas. Yosika. Yas. Inggih lan inggih. Mana? Mas. Aku njaluk sepuro, Mas. Aku ngerti, aku ndek gawe salah. Aku hilaf, Mas. Aku ngerti sing tak lakoni kabeh ku gak bener. Masa aku yang mau maafno aku, Mas. Aku gelem ngancani awakmu nganti nol. Ini berjuang bareng aku gelem, Mas. Gak ya aku kesempatan nih, Mas. Islam. Berani wae, Lan. Wongnya ya pengen berubah, pengen tobat. Iya, pas kurani. Tapi ono syarat siji. Aja baleni koyo ngono meneh. Kapan lo baleni pisan meneh? Tak sumpahno edan selawase. Iya, Mas, ora tak baleni meneh. Terus tas kurani. Alhamdulillah. Yas. Saiki awakmu untuk sepuluh songko Mas Lana. Aku nanti dibaleni meneh. Ini pelajaran kanggo kowe. Pengen pancen seneng mbek Lana. Yo yo seneng bandane, tapi yo dia seneng Lana. Gelem ngancani Lana. Pas dia ini kesel yo bingung teni, pas dia ini lagi susah bingung teni, aja boleh penak itu. Iki wong wedok iso nutupi kekurangane wong lanang kebune. Wis sungkem. Mas, aku gak mau. Iya, Dewi, wis ah. Aku wis lega pas puan. Aku salah, Mas, dengan. Lega, lega. Pas puan, wis wis. Terus menang, tas kurang nih. Eh, cuma balai ini. Saya ingin ini lah. Iki mau kon kene di sini apa neng mam? Aku lupa saranku yo. Iki kau neng mam lah. Aku tuju ke apa? Nak neng kene? Aku ditimbul fitnah. Soalnya apa? Aku pisah mbek iki. Iya juga sih. Yus, nang-nang tak pamit sih ya. Oh, iya, monggo. Ayo. Si, Mas. Ono apa meneh? Aku arep takok. Takon apa? Lah cewek itu wingi sing ketemu aku sopo, Mas? Jodoh kuwi to. Iya. Jadi jodoh kuwi iku. Kenapa sih, Mas? Aku gak apa-apa. Oh iya, aku arep ngomong. Ngomong apa? Kowe sampai kapan arep koyo ngene? Maksudnya? Kowe kan ngomong karo wong-wong kan nek aku iki calon bojomu. Iya. Aku iki adikmu loh, Mas. Aku ngomong koyo ngono
Mergo ngekei pelajaran gue Jessica. Pendek ini nyadar kelakuannya ini gak bener. Tapi gak ngono caranya. Apa sampean gak izin sih? Yumberno lah. Kelakuannya kau yang ngono melorot calon yang terus. Aku mau kau kamit menunggu. Tapi. Wes kalah tapi-tapian lah. Dang lu gue. Aku pengen dewe. Ya wes lah, karepmu. Nah, iku alasanku ben ngadoi kue. Aku kaya ngono yo. Kanggo kebaikan juga ben nyadar. Wes ta? Kowe sing perlu takonno ta? Wes saya balik. Pak, pamit saya ya, Mat. Tak dongakno awakmu ukun. Amin. Jo nganti ana masalah liyane. Amin. Saya alhamdulillah. Masalah tunggal demi setunggal sampun selesai ya Allah. Matur suwun Gusti. Bu kecamatan Sula Kabupaten Rembang bu. Bocah. Mut gerang. Ke jaluk bakso polisi. Ampun bu. Bocah. Aku mau mati aku urung rapi Mas. Ampun Mas. Iki bu. Iki kebono penjara iki. Wis lebono lah. Golek polisi. Ojo Mas Mas Mas. Iki wonten apa Mas? Sapa Mas kowe? Lho, iki sinten iki? Lho, Mas Awiwin. Iki Mas arep buah bapak Mas. Iki anake bosku mas iki mau berjabret lu iya mas iya aku berjabret kok iso aku pernah berjara api ojo mas ojo mas ojo mas aku tak senangani ya mas iki piye tak jebolos no berjara lo ojo mas tak usahane mas tak kandek no paane ae yowes tak pasrah no kue ninggali data dirim tinggali KTP aku nanti KTP tora soal tak pasrah no karo kue iki nora tak gue polsek langsung. Ini mas tak gawa iki KTP ancene cah iki cah keliaran nah kowe saya tak jeblos no. Iya mas tenang gawa ampun ampun gawa ayo api ayo nggih kene mas. Aduh, kabeh. Aku udah bisa ngomong, Mas. Wong nandur becek, bakal yo nduk becek. Wong nandur Allah, bakal yo nduk Allah. Eh, santai kowe, Mas. Sampean dhewek perbuatan elek kaya wingi. Ngerti? Awakmu digebuki wae, Mas. Iya mas, aku es kapor benerinnya, aku bentobat aku. Aduh, jarang kape ya. Wes, nak macan. Wes, usah lanang om ini. Iya. Wes, nak kape, pengen tobat tenang. Iya. Wes, anak, pengen tobat ayo undur, ayo sholat. Sholat, mana ayo? Kurang bisa apa itu? Kurang bisa apa itu? Bisa, nah ada lo kayak ngetep nak aku nih gue ya. Nah, ayo undur bisa mas.
Oh, finishnya mas, bukan mau tak nyokok jas gitu. Aduh. Mas masa iki aku undungan. Allahu Akbar Maha Besar. Memujamu begitu indah. Selalu kau berikan semua kebesaranmu. Memujamu begitu indah. Selalu kau berikan semua kebesaranmu Tuhan. Mas, kita tak cek salaman mana? Mungkin mas. Ya Allah, mugi-mugi Mas Arifin tansah istiqomah menjalani taubat menika ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ya Mas, saiki ayo sampean belajar ngantuk Mas, kegiatan ini Bapak akan senang. Nggih Mas, aku pengen mantok, aku pengen juga pulang ke Bapak. Nggih. Nggak mesti ya, Bapak seneng kok. Ya guys Mas, ayo balik. Ya apa, rokoknya dikurangi ta. Ngerti dia balen do, nak Bapak orang karo rokok iku nganu lho, ora iso timbul inspirasi ngono lho. Nang kok Bapak sakit piye? Orang Bapak sehat kok, itu ngono sehat terus ngono lho kok. Kok dialup sakit. Ah, nak endo, Dok. Papa. Iku, aku dek ndek bengi piye apik sambah. Ngipi apa? Aku leh, ngipi Mas Arifku muleh, terus sholat ning rumah ta. Iya. Kalau jenenge wong turu kan yo ana kembange turu. Tapi nek tenanan kan alhamdulillah. Alah, tangi lamun. Ampun ngono lho, nek Gusti Allah wis pun kersa iku tetep iso. Seram mungkin to. Wae nek ndo nduk ora rugi dicet anakku sing ayu dhewe. Alah, semangane ngono. Lho iya lho. Bapake yo ganteng, gedhe dhuwur, putih, kuning. Wanae kan yo putih kuning padha kok bapak niru bapak e padha to? Iya padha nyonyom padha padha. Iya. Pak sing iki nomane ganteng kuwi ganteng anak ayu yo pantes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yo Mas Kamet, monggo Mas Kamet. Monggo. Emang gawene napa Mas Kamet? Hah, nih iki Pak, wonten kabar gembira Pak. Kabar gembira no, apa mas? Alhamdulillah Mas Arif sampun pun mantuk. Oh iya mas, proyeknya biar mas, proyeknya mas. Oh, proyeknya
Sae, alhamdulillah. Ini kenapa alhamdulillah mantok niki? Sinten niku, Mas? Lah, niki mawene jenengan, Pak. Kula nyuwun sepura, Pak. Sopo iki, Mas Amin? Kok iseh? Kok kenal aku nul? Apa? Mas Arif. Kula ngaku salah, Pak. Sadar kowe salahmu ya. Nggih, Pak. Kula kilah, Pak. Terus gelem ngakoni aku iki bapak ya. Nggih, Pak. Ora kono-kono karo kanca-kancamu kono ae nglopo rene mulih. Mboten, Pak. Kula mbon kilah, Pak. Kula mbon sadar. Wingi-wingi mungkin aku kula bilang aku Mas Kamet, rasakno iki Mas, Mas, keluarga aku Mas. Disyukuri ya, Pak. Niki alhamdulillah Mas Arifin sampun kula niki belum mantu nyuwun sepuro jenengan. Nggih. Monggo di paling sepuro, Pak. Tapi aku kadung satu ya, Mas. Kadung satu aku, Mas. Saestu, Pak, kula nyuwun ngapunten ne, Pak, sing kathah, Pak. Kula ampun mboten nakal meleh. Piye ya, Mas? Yen nak dijipuk kesalahan. Ora bener, Mas, ora rampung masalah iki, Mas. Kabeh iki yo salah bapak juga. Biyen iki cilik arep kulo tak manja. Kulo tak los. Lah saking sibuke panggone bapak iki ra ngisi yo. Mantu arep iki kumpulan karo sapa-sapa, dadi bapak iki. Tak pikir salah juga. Wis ngono. Linggir-linggir sampai, linggir sampai, linggir sampai kalau sih. Jadi kini nih bapak ya sepuro, tak sepuro tenang bapak ini. Selamat baik bapak Elisa. Iya pak, ngapun tenang pak. Dek. Mas. Wes. Mas. Alhamdulillah bapak sampai sepuro nih. Oke mas, alhamdulillah kulo nggih. Matur nuwun kali sampean Mas, mpun bantu kula nyuwun sepuro kali bapak. Jenengan sepuro nggih pak? Wis Mas, bapak iki ikhlas lahir batin nyepuro arep anakku iki. Ikhlas Mas. Alhamdulillah. Yen Mas Arif bener-bener gelem taubat. Nggih pak, kula taubat. Insyaallah. Kula ngakoni meleh. Nggih. Insyaallah. Dosone resik kok bayi, Pak. Wis. Bapak mungsun donga. Kowe rib ya? Nggih, Pak. Iso bener-bener tobat. Nggih, laku lurus dalanmu. Nggih, iso mikul dhuwur, mendem jero ning keluarga iki. Istilahnya apa? Nggih, mikul dhuwur iso mikul dhuwur derajate bapakmu. Nggih, mendem jero iku artine apa? Iso rahasia no, iso ngempet ayo pini keluarga ini bapakmu. Nggih. Iso muga-muga kowe dadi anak sing berbakti sing bener melaku lurusmu ya. Nggih pak. Nggih. Langsung ten mas. Sungkem bisa mas. Wis. Sepura biar. Mas, sepura ini kula pak. Tak sepura wis. Wis. Dek, wanyan ngapura dek. Wes anu ngono, mlebu kamar ono saleh sik adus-adus sik ono mlebu kamar. Mlebu kamar saleh sik. Yes. Nah, tenan kamar. Bapak sak keluarga matur suwun. Nggih. Rono lantaran Mas Kamet, keluargane bapak iki iso bersatu maneh, Mas. Iso utuh koyo mamaune. Kulo nggih sebagai perantara, Pak, kulo mboten napa-napa niki nggih. Berkat usaha lan kerja keras jenengan saglem ndongake Mas Arif ngoten. Alhamdulillah Gusti Allah sampun maring hidayah kangge Mas Arif. Amin Mas, amin, amin Mas. Ten niku kula nyuwun pamit ya, Pak. Ngoten Mas. Nggih. Mboten kula kok susu iki. Nggih, Bapak ning griya nggih. Wonten gawe ya. Oh iya iya, sapa apa Mas Arif? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ya Mas Kamet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati.
tunjukkan aku. Kenapa? Si halus halus, ojo ojo emosi. Sajane ana apa? Wis akeh rasane kencakem. Celok kawe dagage. Eh, halus halus sik. Kok musuh kowe kowe lho kecil iku lasrine. Golekno kawe rasane kencakem kowe. Eh, kok lho kamit. Bajingan dibodohi wong kopo? Bodoh blarutan aku buntung. Ben! Ah, abang sumuk Allah. Wis iso dipasang AC iso ora sumuk. Bos, bos, Kamit. Kamit, Kamit, Kamit kena apa Kamit? Kamit tau digubuki wong, bos. Sing genah nak omong kowe iku. Tengen digubuki apa digubuki wong, bos. Sopo sing digubuki? Anak buahe anak dhisik iku lho, bos. Masyaallah. Heh, kok ning lapangan, bos. Bahaya Kamit iki. Yo, sayo. Hah, ini lahane seluas ini katanya di bangun apa cak? Katanya di bangun pondok masuk gue sekolahnya bocah-bocah gue pada lahan kosong mending gue bangunan yang gue manfaat. Kenapa ya mas? Goro-goro kowe bosku wis ra gelem nakal neh. Gelem mabuk, ra gelem judi, ra gelem maling pitik. Sing mau karepno piye? Sesek mas. Hati boleh panas mas. Tapi kepala harus dingin. Bacot anjing. Ya Allah, Gusti Mas Kamit. Ya Allah, iki piye iki? Mas Kamit. Mbok Mas Kamit. Anu sop, nepon ambulans sop. Ya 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 bos, cepat. Ya Allah, Gusti Mas Kamit. Mas. Cepat sop. Ya Allah. Mas Kamit. Astagfirullahaladzim, iso ngene nanti ya Mas, Mas. Mas Kamit. Mas. Iki Pak, iki kembang cita buri iki. Tip. Sabar. Iki sop di bagian anu sop, lembar kuburan sop, kembangnya sop. Ya Allah, Kamit, Mas Kamit. Bapak kira nyongko Mas nek umurmu mok cukup mok semene Mas. Wis kabeh iki ya. Ayo Mas Kamit didongakno. Koyo padang dalane jembar kubure ditompo ngapal ibadahe selama ana ing dunya iki. Ayo dengar bareng-bareng ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Mas, Mas Kamit. Siapa sih? Bos deh. Tinggal aku seperti ini, Mas. Awak dia turun bahagia. Sabar ya,
Sabar. Ancen garisi Mas Kamit mung semene. Diterima. Kelas dililakno. Pati rezeki jodoh kuwi enak sing ngatur. Wong mati ora kena dijaluk, ora kena dipenggak. Kabeh pesan Gusti Allah kabeh. Menungso iki mok sadurunge nglakoni. Sing sabar. Diikhlasno ya Mas Kamit iku. Wes, Bro. Aku tak balik dhisik ya. Wes. Anu dungo-dungo ya, Bro ya. Ya muga proyek kamu sukses. Wes tak dungono, usahamu tak balik ya lancar pokoknya ya. Wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pamit. Oh, nggih Mas Rana. Hati-hati, Jo. Hati-hati. Waalaikumsalam. Di plasma ya. Wes deh. Mas ayo balik ayo. Dilelakne. Arep. Di sini kau dan aku terbiasa bersama menjalani kasih sayang. Bahagia ku dengar.